Assalamualaikum dulur, selamat sore sugeng sonten lur. Muga-muga sedulur kabeh pinaringan bagas waras rezeki banyu mili ngono lho lur. Iki ceritane sore-sore arep dandan lampu nggon kamar manuk iki lur. Iki rencana arep tak nei lampu LED lur. Soale nek gur lampu tunggal nggon kamar iki kayane kurang, istilahnya suhune kurang anget lur. Makanya kita nei lampu LED wingi bar tak tukokke pirang meter kaya lur, 4 meter lur. Iki ndilalah aku ya duwe turan kayu ngene lur, kaya reng ngene iki lur. Lah iki tak paku karo tembok nganggo L ngene iki lur. Iki mau tuku rega piro ya lur? 4.000 lur per bijine. Lah mau tuku 6 iki. Kita paku karo tembok iki. Singkat cerita iki penyanggane wis dadi lur, tinggal masang lampu niki tak taleni nganggo kabel tis sik iki lur ben gelem nempel ngene iki lur. Soalnya nek ora ditali ngono ya nglembreh ngene iki. Iki jan ngantek gembok bias iki lur, hawane jan gembrebek panas iki. Intilah aku ya mau duwe kabel tis ngene lur, dadi kena nggo naleni ngene iki. Iki karo cerita ya lur, mbiyen aku ya pernah jane nganggo lampu per kandang iki tak nei bulam kalau lur. Tak nei bulam sing pirang watt, 5 watt ana kae ning koyone panas ya lur. Kayak aku nyoba alternatif liyane, makane iki wingi nganggo lampu LED ngene iki, tak tukoke lampu LED ngene iki. Iki alhamdulillah wis meh rampung iki lur. Tinggal dibalik. Alhamdulillah wis rampung. Nah, kita cantelkan kandang-kandang ini, tak balik kaya maune lor iki. Kindilalah sing lagi tak kawin ki tak ndukin dhuwur ngene iki lor. Lah sing ngisor ngene iki sing wis do netes-netes iki. Ya alhamdulillah ki netes loro, sing iki ndoke siji sing kurang netes lor. Nah nek sing iki netes kabeh lur, loro netes kabeh alhamdulillah. Wis ngono wae ya lur, alhamdulillah wis rampung ngene iki. Muga-muga iso ngrembaka le ternak lur. Matur nuwun.